aja kaya ngono. Mboten, pokoke kula kudu tetep njaluk gamelan Lokananta. Nek ora diparengake tetep kula ajeng ngamuk teng kayangan. Kita ora wedi karo Kawah Candradimuka. Mboten. Kawah Candradimuka niku ngerti karo kelakuane titah. Dadi nek umpama ana titah sing tumindake apik, cemplungke teng kawah ming mergo saka karep sampean, mergo sampean sengit karo titah wau, Kawah Candradimuka ora ngobong karo titah mau, mesti ora kobong. Nyemplung kawah ya kaya ning dedaratan, kaya ora kena geni. Ning nek pancen wong niku dosa tenan, ora usah cemplungke kawah, deleke nggon pinggir wae mateng menungsan. Iki cetha nek Semar ketok nek arep ngasorke derajate anake sing ragil ning ngumbul-ngumbulke anake sing tengah. Lah kowe mau kowe wingi dek dina Minggu kon teko none bapak ora teko. Lah ngapa? Do ukur seragam kok. Aku ro gareng wis syukur beskap, ikete ya wis syukur. Lah kowe kok ora teko. Ah, Semar iki aku isin nek carane ngene iki ketok banget aku kere banget ya, Tru. Kowe ketoke duwe nganggo seragam beskap tata kramane komplit. Aku celuk lambe mung nganggo kathok trene ngabang. Wis ora apa-apa. Ora apa-apa iki tetep engko nek mulih Semar tak ajar. Lho. Aja ngono to, bapak ki bapakmu kok. Kowe iki ya arep digaweke iket, ning bakale ora cukup, kudu nganggo korden. Anggepmu ndasku sak genthong ya. Kok dadak nganggo korden? Ah wong ukuran iket kok 86 ki sirah apa? Uteke gedhe. Ponokawan Bagong. Wonten dawuh, panjenengan sinten? Lho. Ulun Bathara Guru. Lho, guru kok yaene muridé sapa? Iki mula mau nek tak jak ning repat kepanasan tak asaku omong gong iki sowan dewa. Dewa iki beda karo menungsa. Dewa ki sing nitahke awake dhewe. Iki Sang Hyang Manikmaya. Wah, Mas Manik. Manik Maya. Mas Maya. Manik Maya komplit. Bagong aja sembrana. Iki apa iki truk sound system nang kene iki. Dengkel kita ya. Saya kayaknya kok padake sound system. Iki Bathara Narada. Kami itu aning kayangan. Wo, sesepuh. Iya, aja sembrana Bagong iki kayangan mengko ndak kualat ya. Engko ning nganti kowe tumindak sing ora prayoga ning kayangan ki gone malati kabeh. Waduh. Tiwas aku mau nguyuh ning pelataran kono. Kowe kok ngonek abuh karemu lho, Gong. Asik lho. Kok malah asik kok. Kuwi sing kancam. Malah seneng. Ponokawan Bagong Padharjo sak praptaun nira. Pangestunipun Iwang Pikulun Bathara Guru. Guru basa Jawa. Wilujeng nering sambikala bekti kula katur Sang Hyang Manikmaya. Iya Bagong ulun tampa. Pangestulun kebat kita tampani. Piye kuwi bahasane to? Kok jarene Bathara Guru kok ulun? Ulun iki aku. Lho. Wis omong Semar urung kowe nek ganti ulun. Kusike to. Ulun ki aku. Heeh. Ah kowe iki kita. Oh berarti engko bancaan. Bancaan apa? Ganti jeneng ora. Ngene tak dari. Wis tau ning Banyumas urung. Nek aku ki Inyong. Nek kowe ki Rika. Oh iya, berarti basane dhewe padha karo Banyumas. Ora. Piye ya? Pangestulun tampanono Bagong. Inyong tampa. Ah ngandel ora. Goblok to. Rika, Rika. Kowe biasa wae basa menungsa lumrah. Pangestunipun Pukulan Bathara Manikmaya wilujeng bekti kula kunjuk. Iya Bagong ulun tampa. Oh, ulun tenan to, Tru? Heeh. Pangestulun kita tampani. Sampun kita ulun tampa, Pukulun. Iya. Prayoga nunggon kita lungguh. Kita sampun boten kirang prayoga nggih kula lungguh wonten ngarsanipun ulun. Iya Bagong. Iya. Padha-padha. Aku malah wedi kok ngejak kowe. Santai wae, Tru. Petra kantong bolong padha raja sak prapta kita. Pangestulipun Pukulun Narada wilujeng bekti kula kunjuk.
Ya Petra ulun tampa, Maestri ulun tampanana. Kula pun dinggo jimat paripin daerah ning kasantosan. Dalah. Bagong padha raja sak prapta kita. Iki sapa, Tru? Dara Narada. Dewa kok kaya jog dengkulmu. Pangestrinipun Pukulun Bathara Narada. Wilujeng bekti kula konjo Pukulun. Ayo ulun tampa, Maestri ulun tampanana. Ayo. Meriah pokoke. Meriah dengkulmu. Kok kaya renyah suarane kaya membahagiakan itu. Iki dewa apa iki? Iki ora dewa apa kami tuwa. Sesepuh nek cara nggone dhewe Mbah Kaum. Wah. So nek genduran ngundangi iki wae terus dengkul kita ora. Petruk iki ngandani ya ngawur kok ya. Ngene kok kaum. Petruk kantung bolong Padha Raja saprapta kita. Sang Hyang Pikulun Indra wilujeng bekti kula kunjuk. Ya Petruk pangestu lon tampanana. Lho pun dinggo jimat paripih. Bagong Padha Raja saprapta kita. Pangestunipun Sang Hyang Bathara Basuki ngawur. Indra, aku ora tau apal dewa-dewa. Bathara Indra wilujeng bekti kula konjo Bathara Indra. Ya Bagong ulun tampa. Nggih. Engkantun piyambak sampeyan. Lho. Dana Alekasina pun mati. Ngawur to. Kuwi dudu artis Indra Dana Kasina kudu ning Bathara Indra. Cip dengkulmu. Ojo tekan cip barang. Grup ya. Kula mbiyen sak nonton film sampean lho Bathara Indra. Lho. Ulun ora nate gawe film. Kaca aku bingung tenan iki. Aku sowan dewa bingung tenan iki mbok sumpah yakin ora tepung e. Mula kowe iki sok ketemu karo dewa. Angel ketemu karo dewa iki prosedure angel. Ha iya. Petruk padha kanthi raja sak praptamu. Iki sing bahaya iki kok. Sapa iki? Yama Dipati. Yama Dipati tukang apa? Tukang jabut nyawa. Hah? Tukang jabut nyawa. Waduh. Ki nek kleru ngomong jabut nyawane ya, Tru. Ha iya. Pangestunipun Ndara Yama Dipati Pukulun bekti kula kunjuk. Iya Petruk tak tampa. Bagong Padha Raja sak praptamu. Wilujeng lereng Sambikala Pukulun Yama Dipati bekti kula kunjuk. Ya Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Nggih, sanget anggen kawula mundi dadosaken jimat paripih. Kok alus nyawa e. Nek nganti kleru nyut ngono rekoso. Ha iya. Petruk Padha Raja sak praptamu. Panjenenganipun Pukulun Penyarian wilujeng. Bagong Padha Raja sak praptamu. Ndara Nekula. Hus. Ngawur wae. Suarane wis padha. Ayo suarane iki cilik ngono kae kok. Wah, sapa jenenge? Penyarian. Wah, Pak Carik. Wilujeng bekti kula konjo Ndara Pukulun Penyarian. Iya, Bagong, tak tampa pangestu tampanana. Kula pundi? Persisa. Mula ya ora salah aku nek kleru. Ha iya. Pangestunipun Pukulun Penyarian kula tampi andadosaken jimat paripih. Petruk dalem. Eneng apa Petruk? Sowan saka karepmu dhewe apa diutus dening bapakmu? Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak, namung kula menika dapur dipun utus dening Bapak Semar. Bapakmu ya gene. Ha nika ngeten. Bapak Semar menika etok-etoke niku lak gawe taman hiburan masyarakat. Mengkono ben nggih. Bapak niku tuku lemah jembar banget. Kula niku takon ajeng gawe apa to, Pak? Petruk, kula tak crita nggih. Iya Petruk ora dadi ngopo. Aku ngene iki jane mengarep gawe seneng ati ning para kawula. Min sing tangga teparo do momong anak kuwi ana apa papan kanggo momong bocah, kanggo nyeneng-nyenengke anak, lan kanggo nyeneng-nyenengke kulawarga. Oh, lah terus papan iki arep tak nggo papan ya kuwi wisata. Wisata, nggih. Hiburan. Wah iki nek matur karo dewa rada angel, Gong. Ora apa-apa, santai wae engko rak dewane do ngerti. Jare guru kok ora dong. Ayo engko siki alon-alon. Papan wisata niku papan sing kena kinarya nggih garing-gar penggaling para kawula.
wis dadi Petruk. Pun kathah para kawula sing menapa niku rawuh teng papan wisata sing digawe karo bapak niku pun kathah. Kula malah sing didadekke keamanan garing niku sing didadekke ngawati apa ya jenenge kuwi tempat-tempat sing dienggo wisata niku. Lah sing jaga tiket Bagong. Bapak niku rumasane kok tekor terus. Monggo tikete niku payune akeh banget ning setorane dhuwit saka tiket niku kok mboten jumbo karo cacahing tiket. Sing jaga tiket sapa niki menungsane niki tangane lho nuding kok nang rai ra sopan. Lah aku mung nguduke kowe sing jaga tiket kok Bagong kok iso kaya ngono sebabe nuwun sewu papan sing dingge taman wisata bapak niku akeh tuyule. Yen tuyule akeh mesti ana pengarepe tuyul. Pengarepe tuyul mau sapa? Kula. Ngandel ora ngaku to kowe. Ora sok kaya ngono kuwi gong bapak ki ragate ya akeh. Bapak ki modale ya akeh ora sok kaya ngono. Kowe wis dibayar karo bapak kok. Siap. Mulai besok aku tertib. Iya, dadi kowe iki nek ngapusi ngono kuwi jane malah konangan wong cacahe tiket ki per A misale 5.000 ngono kuwi iki tikete iki diitung 5.000 ping pira sing payu ngono kuwi diitung karo bapak. Bapak iso ngitung lho? Iso. Anggepmu bapak ora iso ngitung lho? Ya tak kira ora iso mulai tak colongi. Anggere ana kira-kira wong ngelak tak kei dit tuku es teh, tak kon nukokke susuke tak kon ngepek. Aku tuku rokok ya sak slop sisan. Aku jenenge gawe tekor. Ora kena. Kuwi bapak jane wis ngerti ning bapak meneng wae. Aku jadi pecat ya ora. Lah terus wigatine sowan ning Kayewangan. Lah supaya nyukupi sarta nuwun sewu taman menika ketingal sae wilujeng niku tata carane wong Jawa sing dienggo karo bapak utawa teng Karang Kadempel niku mriki niku kudu diruwat. Kene ngendi taman wisatane bapak niku kudu diruwat kanthi carane tatane wong Jawa niku nanggap wayang. Monggo bapak niku nuwun sewu nek kon wayang apike ra jamak-jamak. Monggo bapak niku ming kon ngruwat. Lah bapak bingung lek ajeng nyuwun ngampil gamelan niku teng pundi. Tumuli piyambakipun nemut nek duwe adi nggih menika nuwun sewu Kadang Taruna Sang Hyang Manikmaya sing kagungan gongso nami gongso Kyai Lokananta. Jane nggih bapak niku pun kula pringgake wong bapak ile mayang rate apike gamelane wesi wae. Kok wong mayang lho karo anape kok gamelane dadak saka kayangan kok nek nganti penontone gelo. Ya ora, bapak iki ora ngerti nom-nomane bapak nek mayang ape lho. Bapakne wong mayang entekke sindene. Jane dan tenan kok. Mula saniki golek waranggana bapak niku kangelan tenan. Emoh do dijak iki emoh. Ngawur Semar. Ampun gumujeng niku serius. Iya Bagong nggih. Ah niki terus. Iya. Dadi sowan kula menika diutus dening bapak nyuwun ngampil gamelan Lokananta. Komplit slindro pelok. Nek ajeng kepareng panjenengan Sumpah Prabu Pukul Bathara Guru menika paring dawuh, bapak niku ken bayar ya manut, ken ngijoli apa-apa ya manut ning gamelan Lokananta kudu rawuh teng Karang Kadempel. Dadi srana syarat ngruwat bapak nggih menika taman wisata sing enggal supaya nir ing sambikala. Dados sowan kula kali Bagong menika dipun dawuh dening bapak supaya nyuwun ngampil wujudipun inggih menika gamelan Lokananta. Mengkono Petruk nggih. Mila dinten samangke menawi Hyang Pilun Bathara Guru kepareng maringaken matur sembah nuwun dene ya mboten nyuwun pangapunten. Kalih nek niki kula wis dikandhani bapak sekedhik arta dienggo pengenceng. Nek Hyang Pilun Bathara Guru kersa maringaken inggih menika gamelan Lokananta niku ajeng kula pede. Apa Gong? Pede. Pede iki apa? Manjeri lho. Goblok. DP.
DP. Ameng kuwale kok. Ora pas kaya. DP kok PD. Niku mboten ketang sekedhik, mengke pelunasanipun 7 tahun sakwise pentas. Kuwi arep ngecara ngendi wi ora bakal diparingi ngambil nek 7 tahun sakwise pentas ora. Ngoten mawon Bu Kulon. Kalih welinge Bapak nek wampi kulon Bathara Guru niku kuwatir gamelan Lokananta niku kenging napa-napa mengke ditabuh para titah. Mengke peranganing Jawata kinen ngetutke tindake gamelan Lokananta. Kalih nyuwun dipalilah mangke masyarakat bapak-bapak kumpulan karawitan Karang Kadempel lajeng nuthuk gamelan Lokananta mboten ketang sak kempyangan men padha marem niki pun latihan inggih menika ladrang Subasiti. Apa, Gong? Ladrang Subasiti. Subakastawa, Subasiti Kastawa. Jenenge digabung-gabung ora apik. Ngene diparengke dene mboten nggih mboten napa-napa. Kakang Narada. Menawi kados pundi Kakang? Ketingalipun namung sepele ning tumrap kula kok dadi gawe. Di nyuwun pangapunten. Kakang Semar menika Kakang Ismaya, menika kadang paduka werda. Mila menawi wonten bot repotipun Kakang Semar menika mesti pun Adi Prabu Bathara sampun ngantos panjenengan menika awal maringaken ngampil gamelan Lokananta badhe kaboyong wonten ing Karang Kadempel. Malah tumrap kula menika satunggiling pakurmatan tumraping Adi Pramesti Bathara Guru. Ing atasipun paduka menika kadang tinemu taruna nanging tasihipun penggalih dening kadang timun werda inggih menika Kakang Ismaya. Leres ngendikanipun Bagong menawi kuwatir wonten menapa-menapa tindake gamelan Lokananta menika dipun tutaken para Jawata. Indra ingkang kadawan supados ketutaken sak kanca rawangipun para dewa ketutaken lampahing gamelan Lokananta. Waton sampun ngantos dados tutawi damel murkanipun Kakang Semar. Menawi ngantos paduka Adi Pramesti Bathara Guru menika mboten maringaken gamelan Lokananta, mesti kemawon Petruk wangsul wadul kalian bapakipun. Nek nganti Petruk bali wadul karo Semar, dalah Semar ngamuk teng kayangan Warataya. Sapa sing arep wani karo Semar Badranaya? Saya nek pun ngubal-ubal pusakane wujud entut. Wah, menika bebayane. Leres Bu Kulon kula wingi bar opname 7 dina. Mergane dintuti Semar. Setan kan. Lho, karo bapakne kok senengane ngono kuwi. Pas cangkeme. Kon mijeti nggon sikil ki muni iki lho nggon bokong iki kok kaya linu-linu. Tak demek nggon bokong ki metu matu ngono. Pas banget lho, langsung raiku biru. Kowe ora nilai to? Ora. Oh iki cen setan kok. Kowe iki sedulur ning mungsa. Kowe iki wis bola-bali ngapusi lara wingi lara ngapusi tak tileki tak nehi dituke tak golek tukoke jeruk ya rong dina mari. Karena kuwi teknik tak nggo golek dhuwit. Wo, edian ora. Pancen aku edan. Ngaten Kakang. Nggih. Nah ngantos Semar menika mangke murka. Hal tapi sinten iki badhe wantun kalian Semar. Nanging tumrap kula menapa dipun ngendikaken Kakang Semar lumantar Petruk menika sampun nerak pacak nerajang perbatang. Nerak pacak nerajang perbatang perkawis menapa? Dipun menapak-menapakno Kakang Semar menika titah. Mangke riyen titah menika rak lairipun nanging batosipun Kakang Semar menika Jawata Sang Hyang Bathara Ismaya. Nanging wiwit nalika semanten sampun mapan wonten ing jagat sampun pinten-pinten abad laminipun. Mila Kakang Semar menika sampun dipun setrakaken boten dipun akoni dening kulawarga kadewatan nanging tetep dados titah sawantah. Mila menawi wonten jamak lumrahing titah ingkang wantun badhe ngampil dhateng uba rampe ning Kayiwangan, tontonan ing Kayiwangan. Tentu kemawon kula mboten maringaken. Nuwun sewu lho. Menawi paduka paring dawuh mboten maringaken menika mangke menawi Semar tumuli minggah wonten ing Kayangan malah mboten prayoga kedadosanipun. Langkung-langkung nek nganti anake Semar loro niki midhanget panjenengan mboten maringaken gamelan Lokananta badhe kaboyong wonten ing Karang Kadempel. Lha nek bocah loro niki nganti ngamuk sapa sing arep nandangi ridane wong loro niki? Harataya. Petruk niki anggap kaya ngeten iki ning Digdaya kliwat ukur. Luwe-luwe niki. Sing teng mburi kula sing mripate kaya ndok ceplokan iki. Iki nek wis muni nesu, sapa sing arep wani karo Bagong? Dalah. Lho niki napa? Ora edan ana dewa kok ditirakke iki nek ora Bagong ora lho.
Inggih Kakang Trada, nanging tetep badhe kula mboten nglilani menawi gamelan Lokananta kaboyong wonten ing jagat. Lah menawi ngaten monggo, monggo. Ning nuwun sewu, kula tunggak waru godhong dadap. Tegesipun menawi wonten menapa-menapa Trada ora melu-melu ora melu garap. Kula aturi ngraosaken piyambak. Kula semanggaaken. Mrika sampun kula aturaken lho. Tunggak waru godhong dadap, Trada ora melu-melu, ora melu garap. Nek ana moga-moganing titah kalih menika kula sumanggaken adhipun renggalang kridanipun Petruk kaliyan pun Bagong. Haripun sampun dipun utus dening bapakipun pados nyuwun ngambil gamelan Lokananta di Kakang Trada kasinggihan mekaten. Petruk dalem mesti ki mau mesti wae Petruk wis midhanget. Nggih. Gamelan Lokananta kuwi tontonaning kasuwargan. Oh nggih. Gamelan Lokananta kuwi wujude uba rampe ning kasuwargan, uba rampe ning kayiwangan. Ora saben titah bisa nyuwun ngambil gamelan Lokananta. Nyuwun mangunten, Bul. Ingin nyuwun ngambil menika sanes kula ning bapak. Sing nyuwun ngambil nika dudu Petruk ning bapak. Nadyan bapak kita kuwi titah. Nyuwun mangunten. Ngendikanipun para sepuh, ngendikanipun para pinter bapak menika mboten titah. Ning nika dewa Sang Hyang Bathara Ismaya. Nanging bapakmu wis ora dianggep kula warganing kadewatan. Bapakmu wis dibuang ngono ing jagat, tegese bapakmu kuwi wis dudu Jawata. Bapakmu kuwi mung titah semantah. Oh ngaten. Nggih. Dados kesimpulanipun keteranganipun kula nyuwun dawuh. Dipun paringaken ana mboten? Ana kawan Petruk, ulun ora mnayogyani, ulun ora maringake. Mboten maringaken? Ora Petruk. Nggih sampun mboten napa-napa. Gong, piye iki? Piye? Sukses ora? DPD saiki monggo, DP. PD ora. Di DP saiki monggo. Ha nek wis siap DP-nen. Ning wong iki gamelan Lokananta iki ora dikeparengake tedhak ning jagat, ora entuk diboyong ning Karang Kadempel. Bagong, non. Gamelan Lokananta mboya entuk diboyong marang jagat. Mboya entuk diagem dening bapakmu ning Karang Kadempel nggone bakal ngruwat papan wisata imapan ning Karang Kadempel. Bagong, keterangane pokoke intine gamelan Lokananta ora entuk digawa ning jagat, ngoten? Iya. Ning nganti kula lapor bapak, ulun ora wedi. Ulun ingkang bakal tanggung jawab. Berarti sampean mboten ajrih kali bapak kula. Ora wedi, Bagong. Nek ngoten timbangane kula bali ning ngenten mawon. Entuk ora entuk ajeng kula suwun ngambil. Nek nganti sampean mboten biar mengentukaken maringaken gamelan Lokananta kula boyong wonten ing alam donya. Ora ujar ora kaul. Noyah-nayah Baskara titi mangsa. Bagong mboten ajeng wangsul. Nadyan Bagong dikon wangsul, kula ora arep gelem. Nek perlu kula kudu tanding kali dewa-dewa sing do tata tirik-tirik teng mriki. Kula ora wedi pikulan. Minggir truk. Wedian ae. Edan tenan. Ning ngarepe dewa kok salto. Nandhake nek aku ban kuning karate. Nyepelekke ora. Kanthi dasar apa sampean ora ngeparengake gamelan Lokananta digawa ning jagat? Mongko sing nyilih Bapak Semar. Ora ngono kuwi pukulun. Bagong, ulun dewa, kita ora basa. Wis ora peduli. Tak basana nek ngargai mangkele Bagong. Ora wedi aku. Yen kita wani karo dewa apa kita ora wedi cemplungake ning Kawah Candra Dimuka. Kulina aku nek dicemplungke jugangan wae. Kawah Candra Dimuka, Gong. Ya Candra Dimuka kok neraka. Wet. Tenane to? Tenan. Kuwi papan diku nggodhog wong-wong sing salah-salah kuwi diobong ning kono. Ora wedi aku. Lho. Gong, ora edan. Ora wedi. Aku kulina cedak geni gedhe. Wong kulina ngobong boto.
Ora wedi aku. Panas ya ora pempan karo aku. Yen ngono kita wani karo dewa. Sing tak wedeni apa mau Bathara Guru? Memper kowe ora ndek murid wong watek-watek akemu kaya ngono. Arep nganggo jeneng Bathara Guru nek ora tumindak sing apik mung disuwuni ngambil iki kelange apa ta? Kelange ana apa ta? Ora kela, mengko gamelan kono tak kondurke ning kayangan utuh sak kecere. Ora bakal ana sing cicir. Tabuhe ya utuh, ora bakal tak ganti. Nggo ngopo aku? Aku ya duwe gamelan Lokodrim. Kamu Lokodrim iki kok tok pamer-pamerke. Kowe lah piye kempule kowe nek dituthuk iso kaya wong getah. He. Piye ra glelek. Neng kempul tuthuk iso mubeng gayor. Kowe iki ngenani ndase sing kempul. Wong gamelan besi dipamerke. Pamampanen to mboten. Nek mboten entuk kula ora wedi. Kula nek ngamuk teng kayangan niku kulina. Pun paringe napa mboten pikulun. Tetep ora ulun paringake. Kepiye? Wah, Di, aku aturi anget lho, Di. Bagong sampun ngantos mengatur menika mbok sampun ngantos bener menika damel kayangan menika geger. Nek kayangan geger mung diamuk Bagong rak saru dipun presani dening para titah wonten ing jagat. Kepiye? Balana pirangan. Sampeyan muni piye? Bagong gamelan Lokananta ora tak paringake. Kula saking mriki mencolot mriku menggunakan kekuatan tendangan tanpa bayang. Sampeyan kena mesti muntah getih. Ya, Tru? Mbuh. Antel. Dewa-dewa sing ngarep do ngajak. Lho. Kowe kon tringgo kok malah ngadeg ora. Parang mboten Ulun. Tetep ora ulun paringake. Kula hitunge 3 kejeping paningan. Nek Ulun tetep mboten maringaken, mboten wonten wiyosing pangandika paduka Hyang Adi Ulun. Maringaken gamelan Lokananta dhateng Bapak Semar kula boyong wonten ing Karangkadempel. Nyuwun pangapunten nek kepeksa Bagong mboten gadhahi tata krama wonten ing kayangan Bathara Indra. Bathara Indra kula wonten dawuh Ulun. Sira Ulun dawuhi menika kula ketutupan tiyang kathah sanget. Petruk minggir aku ngarep tutupi. Lah wae tutupi. Indra aja nganti metu. Metu entek-entekke kuwi bintang film e. Aja nganti metu, Tru. Bathara Indra, kita bakal nampa duka saka Ulun yen kita ora enggal mangsuli kelawan Bagong. Bathara Indra niki ngestaken dawuh Ulun. Sawai Ulun Bathara Indra. Welo edian. Ulun putra nomor 4 Iwang Pikulun Manikmaya Atmaja ingkang angka catur. Anake Bathara Guru ki pira? Akeh Bagong. Sapa wae sing mbarep sapa? Ulun dhewe mboya hafal. Aku dene hafal kowe anake Bathara Guru nomor 4 karo mbarepe kok ora hafal. Ulun ora ngerti. Iki piye kok malah do cacah jiwa iki piye iki? Wong arep tantang-tantangan kok malah takon barepe sapa ragile sapa barepe sapa ya ben barepe wis nyambut gawe ragile urung nyambut gawe ngono wae sampung. Bagong kok dituruti ora. Ngapa sampean? Ulun ora nrimakake. Ora nrimakake perkara apa? Perkara kita nggone swani kalian panjenenganing Hyang Pikulun Bathara Guru. Bagong bali apa ora? Ora. Kita bali ning jagat apa ora? Taun-taun wingganana nek gamelan Lokananta ora mudhun ana ing ngalam donya ning Karangkadempel, aku ora arep tekan ndi-ndi. Tegese kita wani karo panjenengan Ulun. Apamu sing tak wedeni? Ayo metu nang repat kepanasan tak bondo tanganmu tak rangket sikilmu.
tak lebokake ning kawah Candra Dimuka. Oke dikira aku wedi kok karo kowe. Apa dikira aku wedi karo kowe? Truk, Bathara Indra tandangi, aku sing nandangi Bathara Guru. Yo, manut wae. Ulun dawuh kelawan Indra kon ngundurke Bagong, kok Bagong ya pinter gawe alasan isih tetep neng kene. Cah pinter ya, cah cerdas ya. Ayo arep ngopo saiki? Tak jagani nang kene pukul. Sampeyan iki dewa wis malak lho. Kancane tangane loro kok sampeyan papat dhewe. Dobel ya sampeyan. Senengane dobel ya. Biasane siji mungsuh siji sampean mungsuh loro wae wani. Lah edan. Ya mau dipati iki piye iki? Bagong. Nun, sapa niki? Ya mau dipati. Dewa tukang jabut nyawa. Sampean rasa melu-melu. Apa dikira wau kula wedi karo sampean terus saniki sampean ngelekke karo kula terus aku dikira wedi karo kowe wae. Hah? Jabutan nyawane Bagong. Nek pancen iso jabut nyawane Bagong, pancen kowe dewa pengpengan. Muni wae. Kampleng sisan. Lah edan iki. Ngopo iki? Teko ora. Melu-melu lan iki kewangi karo kowe. Dawuh karo Diprang Bathara Guru supaya maring aku ngambil. Ya kuwi gamelan kono aku tak ureng-ureng. Aku nek nesu sapa-sapa tak ureng-ureng kok. Ora peduli ngewangi aku apa ora, aku nesu ngene iki. Iki widodari wae ya. Inggih, kula widodari. Wah, widodari ana sing parah. Apa kaya ngono kok widodari? Widodari iki jebul ana sing elek. Lah widodari iki werna-werna. Ha kaya mburi kae widodari kok lemune ora jamak-jamak. Widodari iki mesti kaning wong wadon. Awak-awakane kudu ramping apik. Nek carane bodi iki biola. Kae bodi kok kaya bok. Pucuk bongkot ora ana nggih-nggihane. Nggo ngopo kaya widodari? Ah ya wis ben, kae nggo nyediani dewa elek-elek. Kaya kowe kuwi. Hus. Kaya aku piye? Ulun arep kaya ngene iki widodarine sing ayu. Waduh, meh dadi pengarep terus kudu ayu ra. Bagong aja kaya ngono. Mboten, pokoke kula kudu tetep njaluk gamelan Lokananta. Nek ora diparengake tetep kula ajeng ngamuk teng kayangan. Kita ora wedi karo Kawah Candra Dimuka. Mboten. Kawah Candra Dimuka niku ngerti karo kelakuane titah. Dadi nek umpama ana titah sing tumindake apik, cemplungke teng kawah mung mergo saka karep sampean, mergo sampean sengit karo titah wau, Kawah Candra Dimuka ora ngobong karo titah mau, mesti ora kobong. Nyemplung kawah ya kaya ning dedaratan, kaya ora kena geni. Ning nek pancen wong niku dosa tenan, ora usah cemplungke kawah, deleke nggon pinggir wae mateng menungsan. Ning gandeng Bagong niki rumangsa kula ora salah. Kita salah mergo wani karo dewane, mergo dewa sing ora adil karo titahe. Sebab apa sampean bedak-bedake karo Semar? Sebab apa gamelan Lokananta ora entuk disuwun ngambil karo titah? Ayo, wangsulan. Semar ki dadi titah mergo sampean sing menfitnah ning arepe Sang Hyang Pikulun Bathara Tunggal. Lho, kita malah ngerti. Ngerti wae, aku maca bukune. Bapak niku nyimpen buku autobiografi Semar Badranaya. Saka sejarah pertama niku sampean laire ndok, ngerti ora? Sampean niku sing ragil dhewe dumadi saka kuningane ndok. Padha karo kula. Kula niki ya dumadi saka kuningan, ora datos. Kuningane Semar. Ya jijiki saiki. Wong ayak teng Cirebon sak penake dhewe. Ayo. Putihane dadi Semar, kulite dadi Tommy. Tokak.
wani joget. Kulite dadi togok. Telu-telune anake Sang Hyang Bathara Tunggal. Merga nalika semana Sang Hyang Tejamaya karo Ismaya nedeng gladen peperangan, terus sampean wadul karo bapak sampean. Sang Hyang Bathara Tunggal, Kakang Tejamaya karo Kakang Ismaya do gelut kepengin dadi dewaning para dewa. Sang Hyang Tunggal duka. Eyang Sang Hyang Bathara Tunggal. Kita kok nyebut eyang. Lho, aku anake Semar. Semar anake Bathara Tunggal. Bathara Tunggal ki Mbah Kakung. Dadi aku iso nyejarahke, kula iso nyejarahke. Sang Hyang Tunggal murka. Kok dadi kaya ngono pakartine Tejamaya karo Ismaya. Diperpeki wong loro niku Semar kalih Togok. Ning jaman semana jenenge Tebok Maya karo Ismaya. Iya. Terus dikon mangan pagring Gunung Pagring Jagat sisih kulon karo Gunung Pagring Jagat sisih wetan. Togok berusaha mangan nganti cangkeme diambak-ambakke suwek. Semar niku duwe go vertikal, gunung diserot, mula wetenge kebuak prongkan niku. Nek arep nggo uruk mang bedel wetenge Semar. Terus do didoke ning kayangan. Kowe leha-leha dadi dewaning para dewa. Semar ngrekoso ning jagat ning kepengin nyuwun ngambil gamelan. Ora entuk iki terus saiki keadilanmu menyang endi Pukulun? Keadilanmu menyang endi? Sampeyan ora tresna karo sedulur, sampeyan ora tresna karo sedulur sing mangsia-sia urip ning jagat. Ming disili gamelane kok ora entuk. Wong kok le malak men. Ya Madipati, ajar kowe. Macem-macem. Aku dong tutup lek koja. Inggih. Ngono. Lho, ya Madipati. Aduh Pukulun kula malah tratapan. Kok tekan semono kamu ngitung kowe. Nek Semar karo Tejamaya anu Siwa Togok gelem dadi dewa, kowe kapan dadi dewa? Ora kelakon kowe. Ora kelakon ana Sang Hyang anu Manikmaya, catur bojo. Nilakanca. Ora ngajar to karo dewa kok ngunekke sampe nek dhewe. Sang Hyang Purwacarita, Purwareja, Purwakerta. Ora ana. Rumangsane ora. Ning kok saiki bareng dadi dewa sombongmu minta ampun. Kemewat kaya ngregem jimat. Awa dikira titah kaya Bagong rawani gawe kisra kayangan. Tak enteni telung kedheping paningal, kowe ra meneke gamelan Lokananta, aku ngising sanggon-gon. Tobat. Lah nek kelakon apa ora teng-tengan kabeh. Lah menika lho kula ngajaripun kaliyan Bagong menika. Wong Dugal ku warisan sak kepenake dhewe. Ning tumrap kula suarane Bagong menika dadi wakiling para kawula ingkang mapan wonten ing Janaloka. Lah ya kuwi. Di guru menika ya dipun suwun pados maringaken gamelan Lokananta iki kok ora kersa iki lho malah. Tumrap kula ingkang nyumet dhateng kamontraning kayangan ndadosaken geger menika paduka Dipramesti Bathara Guru piyambak. Kakang Rada, menawi panjenengan sampun paring dawuh tunggak waru godhong dadap boten melu-melu lan boten melu garap. Ala becik bener lumput bejo cilaka bungah susah. Kula ingkang nanggel. Nggih, yen ngaten kula semanggaken. Ya Madipati wonten dawuh. Aja wedi kangelan lan aja samar lawan apa ing katindakake dening Kakang Ismaya. Bagong lawan Petruk dirangket. Sawise dirangket pasrahna lan panjenengan ulun dhewe ingkang bakal nyemplungaken ing kawah Candra Dimuka. Nun ngestaken dawuh. Nyuwun pamit madhal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kakang Rada, prami sampun paripurna pasewakan penyarian kula wonten timbalan Pukulun. Budalna ingkang padha seba ingsun kundur ngedaton. Kula ngestaken dawuh. Nyuwun pamit madhal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Penyarian purna gatining pananggilan. Sang Hyang Pukulun, Sang Hyang Bathara Guru sigra mandhap saking sila kandha waru binangun. Katambi gambaran bungkul kencana kayap sanggaring para
widodara widodari para Jawata Hapsara Hapsari nalika semanten tindaknya Sang Hyang Manikmaya lamun katinun saking Mandrawa kaya tansah sesanti kamulyane Kakang Bathara Indra Yayi Bathara Brahma ora usah dadak nganggo petungan yen dipetung anake Semar ku ya tanpa beda para Jawata mula raneh yen kekuatane ngedapi-dapi mula tak suwun Kakang Bathara Indra nggunakno daya kekuatan utawa pusaka supaya enggal rampung nggone ngendarat kelawan Panakawan Bagong lan Petruk tibanana pusaka kadewatan Slendra Bawana Yayi yen pancen kaya ngono kang dadi ngendi atur ing sadi kelawan pun Kakang Petruk lan Bagong bakal tak tegani tak tibani pusaka ora lumpuh Petruk lawan Bagong meguru karo anake Semar mangsa baraka Kakang Bathara Indra mati aku kaya kena jemparing dadaku kok kekuatanku ilang kabeh ya kok aku iso omong ngene iki ning ngobahke jenthik wae ra iso aku ya ae semuk dadi lemes kabeh ngene iki kowe nggo obat kuat ora nggowo men iso obah wae aku seneng lho jane ayo Sambatu kena daya kekuatan pusaka kaindran ora lumpuh aja tundang Bathara Indra Petruk sampean sombong sampean umuk ayo nek wani tangan kosong Truk awar madhep rono angil otot bebayu kaya ilang kabeh iki piye iki mengkari mata sing ketap-ketip wah cilaka ya aku ya ngono iki wah wis mati iki cecok cemplungke kawah Candra Dimuka ora sawedi karo mati le nek perlu awak dhewe mbirani bapak tekaning pati awak dhewe nyemplung kawah nek pancen awak dhewe engko petungane karo sing gawe urip ki ora salah kawah Candra Dimuka ora mempan mobong karo awake dhewe tenane tenan kuwi buku ngendi sing ngomong ngono lho nyatane daring para kiai para pepunden nek wong ora salah cemplungke kawah ki genine ora kuat ngobong karo awake dhewe muga-muga ngono ya Tru ayo saiki Glawata kula mboten saged nek pancen sampean kendel tenan ayo mangluari kekuatan sampeyan tiba teng awak kula ayo aku culke kayak ana kekuatan Bathara Indra sak-asik kaya wila suarane Bagong kok isih kaya ngono sapa kuwi Bathara Brahma kowe dewa apa kowe dewa geni nek aku nyilireke lho diwaning geni kok silirek mesti kowe kejaba kuwi nggo gas bareng to kowe wah Bagong ki pancen omongane nganyelake sapa kuwi Truk bet ketoke ya Madipati aku nyawang saka kene kok sandangane kae rasa kon melu-melu kok njabut nyawa cilaka Truk ayo Sambata kowe ora iso glawat tak jabut nyawamu wis aja kesusu ya Madipati nek ora mau dadi jabut ya Bagong pancen cangkeme elek kok Bagong ora. Wis kowe ora iso glawat. Tak bondo tak nak krincung sikilmu. Kowe tak bondo tak aturake wang pikulun Bathara Guru nampa pidana Petruk. Pun kula saniki wis ora iso apa-apa. Mang napake ora apa-apa. Truk. Kirim SMS karo Semar. Lho.
Tanganku ora iso obah lho kok. HP iki ning ngesak ning ora iso obah. Nek iso aku kirim SMS karo bapak, "Pak, aku tulungono bapakmu sing munggah kayangan ngamuk." Piye ya carane iki? Ha wis sak di pasrah wae iki ora iso piye-piye iki. Wah, cilaka tenan iki. Mati tenan awake dhewe. Ora usah nangis, ora usah nangis. Ora usah nangis dasmu. Anakku cilik-cilik. Anakku sing cilik dhewe iki lucu itu. Iki amarga kaya ngene iki aku ora melu. Gong. Belani bapak iki diantepi rasa gembeng. Oh, cah jiri ora. Ora bojomu ora ya isih to ora ya dopeni bojomu to. Gareng urip itu. Lah ngopo? Ora ngerti to. Gareng ki seneng karo bojoku. Oh, berarti lek nangis iki wis melang nek bojomu dipek gareng. Ora apa-apa men gareng men kecingkrangan uripe. Nguripi bojo siji wae rekoso karo bojone loro aneh-aneh ora. Wis diantepi atine. Oke. Semangat. Semangat. Mati ra apa-apa. Wah ya aja. Mati ora apa-apa. Ora apa-apa diantepi wae. Yai Bathara Brahma Yai Bathara ya Modipati. Petruk dibondo tangane Bagong, bondo tangane aturke Sang Hyang Jagat Krinata. Ya istake dawuh Kakang Bathara itu. Bagong ya dibondo. Iya. Dibondo digawa ning ngarepe Sang Hyang Bathara kuwi. Wah, mati dereng aku ayo gleleng. Ora gleleng. Ora wani gleleng dudu Bagong. Wah, rangket tanganmu tak krincung sikilmu lebokke baku jarane. Ha? Ora. Ngandel ora. Modar kowe. Arep aku wis ngene iki ora iso mbales kok. Kapokmu kapan wong aku bar mangan pongge pirang-pirang. Ora setu. Waduh. Mulek-mulek ya. Buyer. Oh, lantute kok turun bapakne. Ayo, kapokmu kapan nih? Waduh. Dirangket wae ora wae. Kowe wae sing ngrangket Bathara Indra. Kon ngrangket Bagong kok ora gelem. Kok kaya tembakan lho. Iki keistimewaan aku nang kene iki. Iki termasuk pusakaku e. Ngampet ambegan Bagong diboyong ngarepe Pangurun Bathara. Ponokawan Petruk lan Bagong wis dibondo tangane dikerincung sikile ora iso nglawat. Ayo saiki mara gage Sumbara iki oleh-olehan yen to titah bakal wani marang kadewatan. Wis kok iki dian Bathara Indra wonten dawuh kula kok ora mbok plothot wetenge ing ngatasé ning Bale Martya Kundha manik. Asem aku mampu dhewe, Truk. Mumet aku. Salahe ora. Edan kok kowe iki ora. Wis pokoke mumpung arep mati tak entek-entekke. Ndak engko malah dadi sangu malah ora prayoga. Kita bakal ulun cemplungke ning kawah Candra Dimuka. Mboten wedi, kula mboten ajri. Mang cemplungke teng kawah. Cemplungke saiki. Nyakit. Licik kowe Bathara Guru.
Nek pancen wani ayo aku balekno kekuatanku kaya mau. Obrabrik tenan kaya. Aku ora wedi lho Bathara Brahma, Bathara Indra, Bathara Yama Dipati. Ora wedi kabeh aku. Ning caramu ora kaya ngene iki lho. Gong. Ora kuat Heru kok. Oh. Tak kira nek Bathara Guru. Ayo, balekno kekuatanku. Nek pancen kowe wani, balekno, ora wedi karo sapa-sapaku. Heeh. Sampeyan ora maringake gamelan Lokananta, tetep kula kalih Bagong ajeng ngamuk teng Kahyangan Suralaya. Tetep kula ajeng ngamuk. Kita nadyan sumbar kaya ngapa ora bakal bisa nglawan Sumbaro petak aci-aci. Wah, basa Korea barang. Apa basa Korea? Petak aci-aci. Iki basa sastra Jawa iki dalang biyen iki sok muni Sumbaro petak aci-aci ngono kae. Petak aci-aci. Ciang bulu cuek-cuek ciang. Ini dian. Bathara Indra kula wonten paring adhawuh. Aja nganti digawe macak. Kowe terus arep dipacak ora. Kuwi basa Jawa iki. Panakawan sak karone iki cemplungna ning kawah Candra Dimuka. Terus wis to meneng. Santai. Santai piye? Mati tenan iki, Tru. Pokoke pasrah, ikhlas karo pasrah. Oh, alah. Lah mulih tenan iki aku, Tru. Wis ora ketemu karo sayangku. Waduh. Sapa? Bebek. Waduh. Bojomu bebek, bebek senengmu. Bebek kok, bebek. Oh, ayo. Bathara Indra cemplungna ning kawah Candra Dimuka nggih ngestakaken dawuh. Nanging Pukulun ora usah dadak sira wani tambuk perkara iki. Ulun ingkang bakal nanggung perkarane mati dening aku Panakawan.